arep Blumbung iki lur. Yen nganan totokan iki bakal tembus desa Pondok. Lah tenan to iki ngisore Jemek, pancen bendina udan yo diliwatne cepit-cepitan lur. Alhamdulillah lur, dalan ketoke lho ya. Yo adus-adus ora adus-adus biasa, mesti atelangan tertentu lur. Tapi ditambahi tanduran-tanduran tanaman hias, ono kolam cilik barang, tapi koyoke wis balik kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur pertigaan utawa pertelon Desa Siman, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Ana patunge Brahmana lur nang tengahe. Yen lurus kuwi arah Desa Besawa, yen ngiri arah Desa Blumbung, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Lah mobil ki melaku arah Puncu dulur-dulur. Oke, saiki dilanjut. Dina iki tak jak nang gone Desa Blumbung lan sekitare lur. Rencana saka Mas emang arepe nang gone daerah Malang pinggiran, wilayah Kasembon, tapi yen delok mendunge koyo ngono kuwi engko malah ceritane iso gagal. Makanya ki aku duwe lokasi alternatif lur. Gak adoh saka pertigaan ya sekitar 2 km lur. Sejatine aku wis ping bola-bali lur nyanggone lokasi sing diparani saiki iki yaiku Patirtan Geneng. Kang lokasine ana Desa Kebonagung dusun ya, kok desa dusun Kebonagung, Desa Blumbung, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Ki sawetara isih Desa Siman lur, perbatasane ngarep kuwi, perbatasan antara Desa Siman lan Desa Blumbung ki lur. Ngarep iku ngiri terus ngarep ngono wis masuk wilayah pasar Blumbung iki lur. Yen nganan totokan iki bakal tembus Desa Pondok Agung, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang, lewat jembatan merah lur. Yen penasaran iso dibuka-buka uga nang video iki lur. Ki kondisi pasar Blumbung lur. Tapi aku anggerene iki mesti kondisine mesti sepi, wis tutup apa mergo awan. Jadi aku teko kene iki ya mesti sekitar jam 2 lur kurang luwih, utawa kadang koyok ki mau saiki wis jam 2:30. Amarga mau sempat leren nek masjid Desa Gadungan, Kecamatan Puncu lur. Mergo tletik mau. Ki lur ki bajut perjalanan nuju dusun Kebonagung lur. Sejatine saka pasar Blumbung mau awake dhewe iso ngiri, cuman yo muket-muket lur. Ki rada adoh titik tapi penak titen-titenane. Lah kiri jalan iki Balai Desa Blumbung, Kecamatan Kepung. Apik banget lur, aku angger mrene utawa liwat mesti mandeg diluk nonton apa desain eksterior bangunan balai desa koyok ngene iki lur. Oke, saiki perjalanan bablas lur. Dalane kok malih ra penak. Padahal saka ndi mau patung Begawan nang gone pertigaan mang enak lho lur, sampai pasar
Brumbung. Saiki yo aspal tapi akeh tembelane. Sabar lur ya, gak iso banter-banter mergo menghindari lubang-lubang. Kondisi kampungnya pancen sepi lur. Mungkin lho ya sebagian besar penduduk iki petani, dadi sih ana tegalan utawa persawahan lur. Dingko awak dhewe menggo ngiri ya wis teko pertigaan ringin-ringin lur. Jare penduduk wis pirang-pirang dina iku udan terus lho, dadi lemahe teles. Muga-muga dalan nang nggone dusun Kebon Agung ku wis apik, mergo nalika aku mrono pirang tahun kepungkur bola bali ya waktu kuwi dalane isih dalan lemah lur, sebagian makadam. Lagi lur sing tak omongne pertigaan, yen lurus kuwi arah Desa Ndamarwulan, terus akhirnya yen notok kuwi tembus dalan raya Pare Kandangan lur. Dalan Pare Kandangan Malang mau. Ya dhewe menggo ngiri goleki desa utawa dusun Kebon Agung. Yen desane isih tetep Brumbung lur. Malah ki dalane sanajana aspale biasa saja tapi lumayan lho. Loh, dijane nganan lho, tapi ana setopane. Kaya ana wong duwe gawe. Jajal tak tekok bocah ngarep kuwi lho. Dalan alternatif endi? Iya, ketoke dudu dalan lur, cepitan iki. Lah dalan tenan to iki ngisore jemek, pancen bendina udan. Yo kudu hati-hati lur, pemeneh metik iki lek biayaan. Diliwatne cepit-cepitan lur. Alhamdulillah lur, dalane wis aspal lur, terus sawah-sawah yo katon ijo. Tanduran kacang apa ngono lur. Ki diluk maneh wis teko lur, awake dhewe paling gak sampai 100 meter ngarep ki. Lokasine ana tengah sawah lur. Ceritane penduduk kuwi mbiyen iki akeh wong nemokne pecahan-pecahan batu candi, patung-patung wektu nggali sawah lur. Ki lur lokasine sanajana suwepi tapi resik lur, untung ki. Tak parkir kene. Ayo disepil ana apa wae iki. Gazebo enek telu lur, gazebone nggih leren para pengunjung. Patirtan Geneng, Dusun Kebon Agung, Desa Brumbung, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Iki sebagian pecahan-pecahan batu candi lur, saka batu andesit iki. Ana linggayoni apa lumpang-lumpangan. Iki lur ngarep lokasi patirtane. Kondisine yo gung optimal lur iki asline, cuma banyune alhamdulillah bening lur.
Lah Patirtan ki dibangun saka batu bata lur utawa bata. Ki yen pas diresiki botone ketok abang-abang ngono lur. Ki cuma suwi gak diresiki dadi lumut-lumut padha tukul nang nggone dasar kolam sampai pinggir-pinggir utawa tembok-temboke lur. Lah neng yen hiasane sing termasuk sing ngetokne pancuran kuwi bahane saka batu andesit lur, padha karo pecahan-pecahan batu candi sing nang ngarep mau. Iki lur tak zoom lur. Mergo arepe mudhun nyedaki gak iso dalane lunyu mau. Buwening lur. Aku gak ngerti nek kene iki oleh pura ya nggih adus. Tapi ketoke oleh lur, ketoke lho ya. Yo adus-adus ora adus-adus biasa, mesti adus bersuci. Kanggo kalangan tertentu lur. Kayak ngene iki lur kondisi Patirtan Geneng. Iki ya nurut keterangan pentinggalan zaman kerajaan Kediri akhir lur. Kota amal lur seikhlasnya nggo perawatan. Oke saiki bajut lur. Tak duduhi panggonan kang luwih serem maneh. Lokasine saka kene paling 20 meter po 50 meter ngono lur, mlaku liwat jalan setapak. Iki kaya ana pendopo lur. Yen ku ngene iki aku rene terakhir. Suwi lur aku gak rene. Mergo wektu kuwi kondisine terbengkelai wektu terakhir rene. Ning sing kunjungan sadurunge ping pira ngono kondisine pernah aku pas rene kuwi ana petugas lagi ngresiki lumut. Banyune koyo ngene iki lho, buwening banget lur. Jadi alhamdulillah bersyukurlah ya kanggo warga Kediri ono etan Bengawan Brantas lho. Wi akeh sumber. Jadi kawasan Kecamatan Kepung, Puncu, Wates, Pelosok Klaten, Ngancar kuwi iso disebut wilayah dengan 1000 sumber lan bening banget lur. Ora mokal yen tanahe subur lur, wilayah etanan Kediri kang mepet ana ereng-ereng Gunung Kelut lur. Lah saelingku mbiyen iki ngarep mau nang nggone tanah kosong kuwi ana kolam pemancingan lur. Terus iki kiri iki sing lego apa ledokan iki mbiyen taman lur. Maksudku pernah digawe taman apik ngono, wit-witane gede tetep kejogo, tapi ditambahi tanduran-tanduran tanaman hias, ono kolam cilik barang, tapi koyoke wis balik koyo alas liar maneh lur. Cuman sayangnya aku gak iso oleh keterangan lur sore iki amarga sepi banget, gak ono wong wing, wong ngene rasane minggrang-minggring mergo arepe udan, wedi lek kebedeng nang kene. Dari berbagai arah lur sumber iki mah tempuran. Biyen akeh wong mancing nang kene iki lur, delok lur beninge. Lah nang kadoan sak lelapan mang kaya ana pancuran sing iso dienggo adus lur, engko tak sepi lur. Rada adoh lah kalau lur. Engko tak wae petunjuk. Oke lur, sawetara video bakal tak akhiri sakmene dhisik. Wassalam.